Sekaring pada langgeng sumput jibar bersali gusti kakau bapak sekudrat Jakara saking sabar pinara tomo coba tadi kukusik coba kaku menurunkan gandayu kabar tomo coba tadi kukusik coba kaku tadi papan pakadaran cawi pino kohata keseri sang pombong adek kang jumutkan nugrahan ning gusti kang gawe bapak sekudrat Oke, agen berkatang putra sami pinagi Rahayu kali saking Sabikul Dusatrio Kota Magun Larang sida pamanang datang solo pawa tadi kukusin coba kaku melunkan kata coba kabar para disang sopo mangadep Bapasan orang tetes kutari sang solo palau pawa tadi kukusin coba kabar tadi papan pakeleret jam Ada mga pitung anu keren gusti kang bapak sekudrat Oke agen berkatang putra sapi pinagir rahayu kali sapit sapiku Vokale wedok ujungno mas Puji
Memujiyo pangeran moho aku kang gretoni jagat alam sawiku cawe sono rame gending kitu riringane kadang kong sarana temu kape omah padha keplok lara surao caos puji bakti pangalakono kanca Gusti kanthi bunga gembira awe nyoto Gusti paring nugraha memujiyo pangeran moho aku kang gretoni jagat alam sawiku caosana rarepe gedhe kitu riringane kadang kong sarana temu kabeh omah padha keplok lara surao caos puji bakti pangalakono kanca Gusti kanthi bungah gembira awe nyoto Gusti paring nugraha nyo satriya putra manggala nyo satriya putra manggala kali soe sabikala Sampun paripurna adhedhe sang-sang bapa kadhaku kesing bapa kanggo pelun wonten ing sagar pamujan. Jegrek-jegrek yen Sinodra kadya tuku Sinukarta ingkang cacut taluwanda piyat deling sang bapa sing gedhene sak bujang arep gedhene.
atau lumapah wonten ing papan pagelaran Jawi ingkang yasta piyam deling sing gedeni sak bujang aren gedeni bilangka kasebrakan bumi kang merapat gunung kang digawe jugruk segoro kang digawe asap apa maneh kang sebrakan dening manungsa bakal ajur kadya kawah cendra adimuku waruku Satrio Putra Magolung lorong sirap sedang pamanam datang nang solo pawa dari kuku sing domba kaku melunkan datanya kabar jegrek kira-kira yang kang ngastop yang beling sang bopo segedini sak bujang aren gedini kira kompet telung kumpat kabit ke kadyo buntut yang nogo sosro kang jumeneng wonten ing sadya sumber jalmo goro telata kiri-kiri kadang kuku sing papasan ora tegas gundani sang jalem lupa papasan kini setan dede anu lulu bangas patihan namung agawi reganging suasana risang sang popongan nyumun kanugrahaning Gusti kang gawe papas sing kudrat mugi anggen para kadang putra kang paring nelipur panggih rahayu kali saking sabikala waroko Satrio Putra Magolung Ewasono Jaya Wijaya tilebur kang sumbrasto awa diri pangastuti ingkang bebasan rawi-rawi rentas malang-malang hadi mutu risang sapa pangastop yang deling sing gedhe sak bujang aren gedhe kaseblakan bumi kang merapat bebasan kadya bledhek ing mangsa ketiga para risang sapa panjuwun kanugrahaning Gusti kang kepepas sing kudrat yen ana balak saka mangalor tak jaluk bali mangalor yen ana balak saka mangidul tak jaluk bali mangidul yen asalmu saka banyu tak jaluk bali dadi banyu yen asalmu saka lemah tak jaluk bali dadi lemah yen ana balak saka mangulun tak jaluk bali mangulun yen ana balak saka mangitan tak jaluk bali mangitan yen asalmu saka geni tak jaluk bali dadi geni yen asalmu saka angin tak jaluk bali dadi angin bali marang kersane Gusti kang gawe papas sing kudrat waroko Satrio Putra Magolung Jaya Wijaya tilubur kang sumberasta awan dening pangastuti risang sang pangastop yang dening sang kang gedruk bumi cancai kaping 3 kang nimbali dening para kadang putra katase lenggah wonten ing sasana busana tumuju wonten ing papan pagelaran Jawi risang sang pang ngundang priket tayangan tetekan lulu pangaspatihan namung agawe reganging swasana mugi anggen para kadang putra paningin libur manggih rahayu kali saking sabikala waruku Satrio Putra Magolung Satrio Putra Magolung Satrio Putra Magolung Jaya Wijayati kali saking sabikala Satrio Putra Magolung